Bro, ini bro. Boy, boy. Mas, Meng. Eh. Loh, tumpangmu lho. Sarapan sik wis to? Ya boleh. Oh, wis lah adem. Oh, Anu, iki mau nang wono aku timbang plok, aku tak ngemplok-emplok sik aku ngono. Nggih, ngram nggon terminal. Iki bothok landing nggih enten bothok. Wis sak ukuran iki sing ora ketan luwih golek neh. Warek tebang. Tebang ndi? Oh, babat. Lah iki mulai tebang ngono. Yo ngebruk-ngebruk wis sik. Wis lah adem lho, Ge. Sarapan sik. Lah bandate nggih. Mau tak saplonan. Wis to. Sudah udah madang kok. Ora wis mangan kok gedrak aja mangan petok wis betul kayak ngerti nyodon. Iki yo wis. Ayo nek ngono. Lah gak aku tak entet kabeh lho ngono. Satu penting. Di terminal ngono. Heeh. Nak menek. Yo kurang enak butuh mburu cukup enak. Nak banget.